kok kudu nempel ae karo aku. Ya wis Bayu, aku manut. Ya aku Ya penting sampean aja nyeneni aku terus. Lah kan diseneni apa wong gak bener? Ayo, saiki apa-apa lek gak bener kan diseneni. Kudune kok dadi adikku. Satu-satunya adik lek nganut iku ya nganut. Apa-apa Joto senae nek ora iku. Gregetenan. Aku janji tak gak nakal nek iki ya nelong. Sampai kowe ora gelem manut karo mbak-yumu, aja takon kowe dadi dulurku maneh. Minggat saka makin. Ayo Mbak Yu, tinggal ae. Titen ono kon ya golek perkara maneh karo aku. Pokok gak penting sikat ya. Blas. Aku susi kok. Arep koyo ngene. dulurmu yo ngono kuwi. Wis eling kata-katane Gus Dur ae. Gitu aja kok repot. Ngono ya. Sing penting awak dhewe berbenah dadi bocah sing apik. Aku yo tak janji karo awakmu. Wis, aku yo tak